Trek Super. Hai Sam. Wow, salju sing kudu kok resik akeh banget dino iki. Delon, mobil-mobil iku ngenteni kowe ngresiki salju sak durunge bisa mlaku marang dalan. Ono Lily lan Amber. Hai Lily, hai Amber. Delon, akeh banget ya saljune. Iki lagi musim salju. Oh, Sam. Kue ing jero kuno. Ojo kuatir, Sam. Kabeh yo bisa kena kok. Oh, Amber, ono keadaan darurat ing desa lan ono kendaraan sing butuhake kue. Piye yen ngene iki? Kue ora bisa mlaku wado yen ono salju. Kue bener, Lily. Sam butuh pitulung. Kita kudu undang Trek Super. Wow, kue wis ing guamu lan siap dadi. Arep dadi kendaraan opo kue dina iki? Oh, trek pengresik salju pastine. Wow, Delon Trek Super. Ayo bali marang liyane supaya kue bisa nulung Sam. Delon konco-konco, Trek Super engkene bakal nyelametake. Ojo kuatir Sam, kerjamu wis apik. Trek Super bakal ngresiki salju luwih cepet lan kowe nyambi penggawean liyane. Kaya trotoar iki contone. Trek Super kegedean kanggo ngresiki sing iki, tapi kowe pas banget. Mantep, Sam. Kerjo sing apik, konco-konco. Kue wes ngresiki dalan kabeh. Saiki wayahe dolanan. Apa ku arep bali Trek Super? Oke, matur suwun wis nyelametake dino iki. Hei, sopo iku? Dadah konco-konco, sampai ketemu maneh.
Trek Super. Halo Gary. Oh, kowe katon khawatir banget yo. Iki dina ulang tahunnya Deso Mobil, lan kowe kudu gawe kowe gede kanggo penduduk Deso. Tapi kowe soto kapotan amargo kowe ora bisa ngerjake dhewean. Oh, mesake. Jajalan njaluk tulung Trek Super kanggo nyelametake. Ayo dilakoni, dheweke bakal bisa nyelametake kowe. Wow, iki ku rahasiane. Arep malah dadi kendaraan opo kuwi dinaiki, Carl? Trek masa. Wow. Kau dati. Wow, Trek Super, kue katon apik banget. Ayo cepet lan selamat pagi, Gary. Hey Gary. Oh, ojo nangis. Trek Super wis ing kene nyelametake kowe. Glo, iki dheweke. Saiki kowe bisa gawe kue lan ngundang kabeh marang pesta. Api, kowe wis gawe adonan. Saiki tus marang mesine Trek Super lan kuene bakal dadi otomatis. Apik banget. Deloken. Mesine wis dadekake adonan marang kue. Kau, kue kudu ngiasi kue ne saiki. Gary, kue pinter banget. Bener iku, kue ora bakal bisa yen ora ditulung Trek Super. Matur suwun Trek Super. Saiki pestane dimulai. Lah iki kanca-kanca, delon apa sing digawa Gary? Hey, tapi Trek Super yang ngendi, Gary? Apa ono sing nyawang Trek Super? Kue
Kok ora nyawang, Carl? Ora apa-apa. Dadah konco kabeh.